Rudra jati ning alam kang pinuting jagat. Hei, Kok! Rene apa, Kok? Ndek sinuwun. Weh!
yaksa gora rupa kori sedeng narendra yaksa lelaku kang mawalya ingkang gumira marang ngisesi yung metu Prabawa Rudra Manik jatining alam kang diruding jagat bandaku ya donyaku bandamu ya wekku duwekku ya duwekku dhewe kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabakti mugi kunjuk Sandapapada Paduka Sang Prabu Dasakumara. Iki patih sapa iki? Kula pun Lingga Swalawati. Lingga Swalawati isih urip kowe? Wah, tasih. Kula menika mbok badhe menapa cariyosipun angger kula menika taksih dipun dapuk mesti kula taksih gesang. Kowe patihku mbiyen? Inggih. Kula gugur wonten madyaning palagan perang tanding kaliyan Kethek Anoman nalika Paduka ngreke Prawadyabala nalika lampan brubuh ngalengka rumiyin sinuwun. Awit saking bekti kula dhateng Paduka ing sinuwun ngantos sak mangke kula pun parengaken dening Gusti. Kula tetep ndherekaken Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. La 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 la. Sepaten ugi kula lho sinuwun. Kula menika nggih kula menika abdi tasih panjenengan. Abdi kita sepenjenengan sing boten ate godhang penjati dak pundi keman kula wis sadherekake dadi kula niki ambakpun pati kate kula sik dikeparengaken sak pejagong darake panjenengan Sira Prabu Dasakumara lak katen sinuwun. Bekti kula katur sinuwun. Wah. Kowe barang sing katut kula katut. Kula lek boten katut kali sapian niku wah, awak kula niku boten pendak. Saestu. Manten ugi kula sinuwun. Ola niki nggih katut kalian sinuwun ngrana nggih. Kula menika gati kalian panjenengan dadi kula niki teng mundi-mundi menik ngentutke panjenengan. Wis buta ki bolak-balik. Agar buta ki bindeng mesti tak omongke suwi. Yen mundeng iki nyapa? Wongane ndak bindeng. Ayo kowe iki bindeng. Wah, buta bindeng kene ku ora kendek. Kowe ketutke wae ya wis. Ngenut nyapa aku ki panjen ngati karo ingkang nyuwun. Aku manyok mineng ngene iki mbok nyukku telu kok mlok. Nak ngoyok ngowe. Ngowe iki nak minyi bolak-balik nuk kanan. Kanan nek sing konangan nangis, Pak. Aku iki mbok nyuk telu iki nak nuk kanan lho.
ngowe munyo nyi menggelut. Mbok nyowe. Wes. Wis ora iso, kowe iki kedene omah ya sampe lu. Kowe iki ribet-ribet kek sinuwun. Iki sinuwun iki arep jawuh gada-gada kowe iki bijik kok kesuwen lemu watur. Sing mineng iki nyomong. Nomonge aku iki nak mineng ngono. Aku iki nak mineng. Aku iki lair kaya ngene iki wis nak mineng. Iki sak denyaku iki ngene ngameh ngono. Ya ngelak aku bindeng wong kowe dhewe ya bindeng ngomong ndak nyetok. Lho arek kowe ngeloke aku bindeng ya kleru wong aku ora bijik. Aceh bijik iki kowe, aku ora bijik. Wo kene iki lair ceker omong kaya kene iki. Omongku ya teteh kene iki. Oh, kowe iki wis ora. Kowe bojo iku bojo telu ra tau dopeni ya beda karo aku. Alah. Bojo telung nutuh ora coba. Aku ki setia. Bojoku ya mek siji. Alah. Wong kowe iki siji ngalang-alang arep golek konangan ngono Dik. Meneng ah. Wong bijik wae kok. Bijik iki ya kudune iki omonge kok ngene jenjaru wis arek kek sini iki bapak jual-jual laku. Yang bindeng iki omonge kowe, aku iki nak bindeng, ngono. Aku iki nak bindeng, aku iki ngit lahir iki ya wis ngene iki, ngono. Ngene iki ning aku duwe mas wis cecrok mrono sing akeh.